Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Awwalu ma nazala. Ay hadza utawi iki iku awwalu ma nazala. Kawitane ayat. Iku awwalu ma kawitane ayat nazala. Nazala kang temurun apa ma. Nazala kang temurun apa ma. Ukhtulifa. Ukhtulifat dan persulayake. Ukhtulifat dan persulayake apa fi awwalima. Apa fi awwalima ing dalem kawitane ayat. Apa fi awwalima ing dalem kawitane ayat. Nazala. Nazala kang temurun apa ma. Nazala kang temurun apa ma minal Qur'ani saking Al-Qur'an. Minal Qur'ani saking Al-Qur'an ala aqwalin ing atase pira-pira qaul. Ala aqwalin ing atase pira-pira qaul. Al-qaulu tai qaul al-awwalu kang pertama wa huwa tai al-qaulul awwal. Wa huwa tai al-qaul al-awwal iku as-sahihu qaul kang sahih. Iku as-sahihu qaul kang sahih. Utai qaul kang pertama iku iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra. Iqra maca sapa sira Muhammad. Iqra maca sapa sira Muhammad bismi rabbika. Bismi rabbika kelawan asmane zat kang ngopeni sira. Bismi rabbika kelawan asmane zat kang ngopeni sira. Memelihara. Alladzi kang khalaqa kang dadakake sapa alladzi. Khalaqa kang dadakake sapa alladzi. Khalaqal insana min 'alaq. Khalaqa Khalaqa kang dadekake sapa alladzi al-insana ing menungso. Al-insana ing menungso min alakin. Min alakin saking sesuatu yang menempel pada dinding rahim. Min alakin saking sesuatu yang menempel pada dinding rahim. Biasanya dimanani segumpal darah ya. Nanti tak terang. Min alakin saking sesuatu yang menempel pada dinding rahim. Min alakin saking perkara kang nempel ing apa dinding rahim bahasa ini. Ing rahim. Iqra. Iqra maca sapa sira? Iqra maca sapa sira wa rabbuka utawi pangeran sira iku al-akramu zat kang mulya. Iku al-akramu zat kang mulya. Alladzi kang alama kang mulang sapa alladzi. Alama kang mulang sapa alladzi bil qalami kelawan pen. Bil qalami kelawan pen. Lawan kolam. Wa 'allama lan mulang sapa alladzi al-insana ing menungso ma ing perkara. Ma ing perkara lam ya'lam kang durung ngerti sapa alladzi, sapa insan ing ma. Ma ing perkara lam ya'lam kang durung ngerti sapa insan ing ma. Wa hadza utawi iki al-qaulul awal iku sabitun.
Iku sabitun tetep fi sahihaini ing dalam kitab Sahih Bukhari Muslim wa ghairihima lan liyane Sahih Bukhari Muslim. Fa ana Aisyata nulis saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Annaha ing satemene Aisyah iku qalat ngendika sapa Aisyah awwaluma budia utawi utawi kawitane perkara budia kang den kawiti bi kelawan mas sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minal wahyi saking wahyu tanpa muhibbin ya, minal wahyi saking wahyu iku ar-ru'ya impen as-shalihatu kang bener kang apik sinaumi ing dalam turu. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi iku layara ora mimpi. Iku layara ora mimpi sapa Kanjeng Nabi ru'yan ing impen illa jaat kejaba teka apa ru'yah tekane mithla falaqis subhi hale madani padange wektu subuh. Mithla falaqis subhi hale madani padange wektu subuh. Summa hubbiba nuli kari-kari den demenake ilaihi maring Kanjeng Nabi apal khala'u menyendiri dewe. Apal khala'u dewe utawa menyendiri. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi kul yakhlu dewe menyendiri sapa Kanjeng Nabi bi ghari khira'in ing dalam gua Khira. Bi ghari khira'in ing dalam gua Khira fayatahannasu nuli ibadah sapa Kanjeng Nabi fihi ing dalam ghari Khira. Fayatahannasu nuli ibadah sapa Kanjeng Nabi fihi dalam ghari Hira. Lafaz tahannasa itu mengikuti wazan tafa'ala, faedahnya itu mujanabah anisya, meninggalkan dari sesuatu. Jadi hanas itu makna asalnya adalah nerjang sumpah. Tahannasa artinya menjauhi nerjang sumpah. Menjauhi nerjang sumpah berarti ibadah. Sama seperti tahajud. Tahajud itu kan hajada itu maknanya adalah tidur dijauhi menjadi tahajada. Ya, sorope ngono ya. Sing kelas loro iling. Ya palne ya, faedah dari tafa'ala, mujanabah anisya. Wa huwa utawi tahannus iku at-ta'abudu merdi ibadah. Beda lagi kalau ta'abud sama-sama tafa'ala, tapi kalau ta'abud ini faedahnya takallafa, merdi ibadah. Ta'allum, merdi paham. Satu wazan bisa beberapa makna. Faedah tafa'ala ada berapa? Kelas loro. Faedah tafa'ala. Ono kang piul ya. Takzir iso ya. Wa huwa utawi tahanus iku ta'abudu merdi ibadah allayali ya ing dalam pira-pira wengi. Zawatil adadi kang duweni wilangan qabla ayyang za'a ing dalam sadurunge yen toh bali sapa Kanjeng Nabi ila ahlihi maring keluargane Kanjeng Nabi. Qabla ayang za'in dalam saat durunge bali sapa Kanjeng Nabi ila alihi maring Kanjeng Nabi wa yatazawwadu tafa'ala meneh. Tapi faedahnya beda meneh. Kalau tazawwada ini faedahnya ittikhadhu syai' ala asal fi'li ya. Kalau di kitab sampean itu sama seperti tabanna ya. Tabanna ngalap anak atau takhayyama membuat khemah. Tazawwada membuat
sangu. Itu paham ini ya. Wa tazawwadu lan ngalap sangu sapa Kanjeng Nabi lidzalika krana arahe mengkono-mengkono ta'abbud atau tahanus bisa. Lidzalika krana arahe mengkono-mengkono ta'abbud atau tahanus. Tumariajiu nuli keri-keri bali sapa Kanjeng Nabi ila Khadijah maring Sayyidah Khadijah. Fayatazawwadu nuli ngalap sangu sapa Kanjeng Nabi limit liha maring padane layali hatta jaa sehingga temeka hu yang Nabi wa hakku perkara kang bener apa la hak perkara kang bener ya wahyu ya wa huwa hale uta Kanjeng Nabi ku fi ghari qira ing dalem gua qira fajaa nuli teka hu yang Nabi sapa al maliku malaikat wa Faqala nuli ngendika sapa malaikat Iqra. Bacalah, Iqra maca sapa sira. Qala jawab sapa Nabi ma'ana biqari'in. Ma'ana ora ana ta ingsun iku biqari'in wong kang iso maca. Ma'ana ora ana ta ingsun iku biqari'in wong kang iso maca. Qala ngendika sapa Nabi fa aqadha. Nuli ngalap. Nyekel ya. Faqada nuli ngalap atau nyekel sapa malaikat Jibril ini. Ni ingsun faghatta nuli bahasanya itu meluk dengan erat. Jadi ghatta itu asal maknanya adalah menyelam atau tenggelam. Nah, namanya orang menyelam, tenggelam itu kan mesti kan kesulitan untuk bernafas, ya kan, sesak. Nah, makanya saking kuate nopo pelukane kuwi sampai sulit untuk bernafas. Gitu ya. Kalau pelukan biasa, bahasa Arabnya itu mu'anaqah itu pelukan biasa. Tapi kalau ghatta itu pelukan yang sampai tenggelam, sampai kesulitan untuk bernafas. Ghatta ini juga atau ghatit itu juga merupakan istilah untuk orang yang mendengkur. Karena orang mendengkur dia itu kesulitan nafasnya. Ghatta. Jadi maknanya ghatta nuli napa? Meluk erat. Tapi ini sakit ini ya, enggak nyaman ya. Faqata nuli meluk erat. Sopo malak ni ing ingsun. Ya ceritanya gitu ya. Sangka asal maknanya gitu. Qatta itu menyelam. Hatta balagha sehingga tumeka mini ingsun aljuhda ing kepayahan ya kan. Dipeluk bukan nyaman tapi susah. Suma berarti agak suwe, peluknya suwi lah kayak disulne nek. Suma arsala nuli keri-keri ngetulake sapa malak ni ingsun faqala. Faqala nuli ngendika sapa malak Iqra. Iqra maca sapa sira kultu jawab sapa ingsun mana ora ana ta ingsun iku pikore wong kang iso maca. Faqada nuli ngalap sapa malak ning ingsun faqata nuli meluk erat tapi sakit ya. Faqata nuli meluk erat tapi sakit ning ingsun. Maknane piye? Asaniata kelawan kaping pindho. Ini pengganti masdar ya. Masdar mutlak, wal mutlak. Hatta balagha sehingga tumeka minni saking ingsun aljuda ing kepayahan tuma arsala nuli ngeculake sapa malak ni ingsun faqala nuli ngucap sapa malak Iqra maca sapa sira fakultu mongko jawab sapa ingsun ma'ana ora ana ta ingsun iku pikore wong kang iso maca padha kabeh rasa manane ra apa faqada nuli ngalap sapa malak ni ingsun faqata nuli meluk erat tapi sakit ni ingsun faqata nuli meluk erat sapa malak ni ingsun Asaniyata kelawan kaping 3
Tuma arsala nuli ngeculake sapa malak ni ingsun Faqala nuli ngucap sapa malak iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq iqra wa rabbukal akram. Iqra maca sapa sira Muhammad. Iqra maca sapa sira Muhammad bismi rabbika. Bismi rabbika kelawan asmane zat kang ngopeni sira. Alladzi kang khalaqa kang dadekake sapa alladzi khalaqal insana khalaqa dadekake sapa alladzi al insana manungsa min alakin saking ngomong sesuatu perkara kang nempel ing rahim. Min alakin saking perkara kang nempel ing rahim. Jangan dimaknai sebagai segumpal darah ya, karena kalau menurut kajian embriologi itu kajian dalam ilmu biologi yang mengkaji tentang embrio. Itu enggak ada fase segumpal darah dalam fase pembentukan manusia, itu enggak ada. Yang ada itu sesuatu yang menempel, alaqo, ta'alluq dan gantung, menempel. Iqra maca sapa sira warabuka. Warabuka utahe pangeran sira iku al-akramu zat kang mulya. Wa fi ba'di riwayatilan ing dalam sebagiane pira-pira riwayat hatta balagha sehingga tumeka apa ayat ma'lam ya'lam ing ayat ma'lam ya'lam. Dari alamal insana ma'lam ya'lam. Al hadis ai terus menerusno sapa sira al hadis ing hadis bitulihi kelawan turune hadisnya di Sahih Bukhari. Al-qaul asani kang kaping pindho iku ya ayyuhal muddatsir. Ayat ya ayyuhal muddatsir. Ya ayyuhal muddatsir he iling-iling wong kang kemulan. Ini maksudnya dustur dithar itu baju luar itu. Enggak selimut tapi baju luar. Dithar itu baju luar. Tapi dibuat untuk menyelimuti. Dithar. Mungkin ada hubungannya dengan daster, tapi saya belum mengkajinya ya. Apa ada hubungannya dengan daster? Tapi dithar itu baju luar. Jadi dalamnya itu ada baju, terus luarnya ada baju lagi, seperti jas gitu ya, dithar. Faqat rawan oleh teman riwayatake sapa Syekhani Imam Bukhari Muslim an Abi Salamah saking Abi Salamah bin Abdurrahman qala ngendika sapa Abi Salamah bin Abdurrahman saat takon sapa ingsun Jabir bin Abdillah ing Jabir bin Abdillah ayul Qur'ani unzila qablu ayul Qur'ani utawi ndine Al-Qur'an iku unzila den turunake apa Al-Qur'an qablu sing luwih dhisik ya. Qablu kang luwih dhisik. Faqala nuli jawab sapa Jabir ya ayyuhal mudatsir ing jawaban ya ayyuhal mudatsir yang turun duluan itu ya ayyuhal mudatsir. Qultu ngucap sapa ingsun au iqra atau iqra duluan mana al-mudatsir sama iqra. Qala ngendika sapa Jabir uhadisukum nyeritake sapa ingsun kum ing sira kabeh ma ing perkara haddasa kang nyeritakake na ing kita bihi kelawan ma bihi ing ma sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala nuli ngendika sapa Rasul jawartu berdekatan sapa ingsun, cedhak sapa ingsun, nanggani sapa ingsun
bi ghairi khira'e bi khira'in ing gua Hira syahran ing dalam sewulan falamma qadaitu nuli dalam semangsane nekani sapa ingsun jiwari ing tetanggan ingsun ya nazaltu mongko temurun sapa ingsun fas tabtantu nuli umpetan sapa ingsun ya umpetan ya bersembunyi ya sapa ingsun batnal wadi ing jerone jurang fanudi itu menyelinap apa bahasanya ya menetap di dalam jurang fanudi itu nuli dan undang sapa ingsun fanadhartu nuli ningali sapa ingsun amame ing ngarep ingsun wa khalfilan buri ingsun wa an yamini lan saking arah tengen ingsun wa an shimali lan saking arah kiwa ingsun falam ara nuli ora ningali sapa ingsun ahadane wong suwiji Tumanudi itu nuli kari-kari den undang sapa ingsun fanadhartu nuli ningali sapa ingsun falam ara nuli ora ningali sapa ingsun ahadane wong suwiji Tumanudi itu nuli den undang-undang sapa ingsun farafa'tu nuli ngangkat sapa ingsun rosi ing sirah ingsun faidan bejaiyah ya mongko dumadaan mongko mak bedunduk Gua utawi wong kang undang Gua utawi nadi wong kang undang-undang iku alal arsy ngatasé arsy fil hawai ing dalam apa ya ning awang-awang lho fil hawai ing dalam awang-awang ya di atas malah yakni negesi sapa ingsun sapa Kanjeng Nabi Jibril ing malaikat Jibril fa akhadatsni nuli natrapi atau ngalap nih ingsun fa akhadat nuli ngalap nih ingsun apa rajfatun apa ya gemeter apa rasfatun gemeter syadidatun kang banget fa'ata itu nuli nekani sapa ingsun Khadijah bakul tu nuli ngucap sapa ingsun dathiruni ngemulana sapa sira kabeh ni ing ingsun dathiruni ngemulana sapa sira kabeh ni ing ingsun fasubu nuli ngesokna sapa sira kabeh alaiya ing atase ingsun ma'an ing banyu fangzala nuli nurunake sapa Allah azza wa jalla ya ayyuhal muddatsir kum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir ya ayyuhal muddatsir iling-iling wong kang kemulan masih tadi ya baju luar itu ya kum jumeneng sapa sira kabeh fa'anzir nuli aweho peringatan sapa sira pangdir nuli aweho peringatan sapa sira warabbaka lan mung ing pangeran sira fakabir nuli ngagungno sapa sira wa thiyabaka lan ing dodot sira ing pakaian sira fatahhir nuli bersihna sapa sira ora barbar ceritane iki. Lakinil ulama tetapi utawi ulama iku ajabu padha jawab sapa ulama an hada ta'arudi saking ikilah perlawanan, ikilah pertentangan. An hada ta'arudi saking ikilah pertentangan bi ujubatin kelawan pira-pira jawaban. Asyharuha utawi luwih masyhur-masyhure ajwibah. Bi ajwibatin.
Bi ajwibatin kelawan pira-pira jawaban asyaruha utawi luwih masyhur-masyhure ajwibah iku anal murada sak temene perkara kang den karepake bil awwaliyati kelawan bangsa kawitan bil awwaliyati kelawan bangsa kawitan fi hadis Jabir ing dalam hadise sahabat Jabir iku awwaliyatun kawitan bangsa kawitan maksusatun kang den tertentukake maksusatun kang den tertentukake wahya utawi awwaliyatul maksusah iku awwaliyatul amri kawitane perintah iku awwaliyatul amri kawitane perintah bil ingdari kelawan aweh peringatan bil ingdari kelawan aweh peringatan ai awaluma tegese kawitane perkara nuzila kang tumurun nuzila kang den turunake apa ma nuzila kang den turunake apa ma lirisalati krana arahe kerasulan lirisalati krana arahe kerasulan al-mudassir itu SK kerasulan tapi kalau Iqra itu SK kenabian surat terangan ya pengangkatan ya ayyuhal mudassir eling-eling wong kang kemulan ora barbar ya sik ya dinikmati sik ceritane wa awwalu manazala utawi kawitane wa awwalu ma utawi kawitane ayat nazala kang tumurun apa malinu buati krana arahe kenabian iku Iqra bismi rabbika iku Iqra bismi rabbika ayat Iqra bismi rabbik wa hadza utawi iki jawab wa hadza utawi iki asyharuha iku jawabun jawab jayyidun kang bagus sadidun kang apik ya. Jadi buntoni sadda maknanya buntoni saking apik sehingga enggak ada celah untuk debat sadidun wajabalan jawab sapa ba'dum sebagian ulama bi anna murad Jabirin kelawan sak temene perkara kang den karepake sahabat Jabir iku anna surat al-mudaththir sak temene surat al-mudaththir iku awalu suratin al-kawitani surat nazalat kang tumurun apa surat kamilatin kang sempurna wahada utawi iki muradu Jabir iku la yu'aridu ora merlawani apa hada ora merlawani ing apa ing ana Iqra ing sak temene ayat Iqra iku awaluma kawitane ayat nazala kang tumurun apa ma mutlakon kelawan mutlak li anaha karena sak temene Iqra iku lam tangzul ora temurun iku lam tunazzal ora den turunake apa Iqra apa surat Iqra kulluha ya sekabehane surat bal nazala balik temurun minha saking Iqra apa sudruha kawitane surat al-qaulu ta'iqol asal isu kang nomor 3 iku anna awwalama nazala anna awwalama satemene kawitane ayat nazala kang tumurun apa ma iku al-fatihatu surat al-fatihah al-qaulu ta'iqol ar-rabiu ta kang nomor 4 iku anna awwalama satemene kawitane ayat nazala kang tumurun apa ma iku bismillahirrahmanirrahim ayat bismillahirrahmanirrahim wa hunalika lan ing dalem mengkono-mengkono panggonan aqwalun utawi pira-pira qaul wa hunaka lan iku ing dalem mengkono-mengkono panggonan aqwalun utawi pira-pira qaul ukra kang liya fi awalima ing dalem nerangake kawitane ayat nazala kang tumurun apa ma fi awalima ing dalem kawitane perkara nazala kang tumurun apa ma wa kullu dzalika utawi sakabehane mengkono-mengkono aqwalun ukra wa kullu dzalika utawi sakabehane mengkono-mengkono aqwalun ukra iku la yasbutu
Iku layas butu ora tetep apa kullu dzalik min nahyati sanadi saking arah-arah sanad wa in sahha. Senajan sahih apa kullu dzalik. Fa yuta'awalu mongko den takwili apa bi anna makna awalama. Bi anna makna awalama kelawan maknane kawitane perkara nazala kang tumurun apa ma'ala hadzimin ing atase mbuang min ai min awalima nazala. Min litab'id ya. Min awali manazara tegese setengah saking bagiane kawitane ayat nazala kang tumurun apa ma. Nazala kang tumurun apa ma. Sarese menjelaskan mengenai awal yang ayat atau surat yang pertama kali turun. Di sini dijelaskan ada beberapa khilaf, ada 4 khilaf ya, tapi kalau di kitab yang lebih lengkap itu ada banyak ya. Pertama adalah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, yang kedua adalah ayyuhal mudassir, terus yang ketiga adalah Al-Fatihah, terus yang keempat adalah Bismillahirrahmanirrahim. Namun dari kesemuanya itu yang paling kuat itu adalah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Di sini diceritakan bahwasanya kronologi awal ayat yang pertama di situ awalnya Kanjeng Nabi itu suka menyendiri. Hubbiba ilail khala. Awalnya itu suka menyendiri di Gua Hira. Kemudian setelah itu didatangilah malaikat Jibril. Malaikat Jibril disuruh untuk membaca Iqra ma ana biqari'in. Nah, lafaz Iqra ini sempat saya singgung ya. Jadi Iqra di sini yang dimaksud Jibril itu sebenarnya bukan Iqra membaca ya, tapi Iqra dengan arti yang lebih luas. Jadi makna asal Iqra itu kan kemarin adalah mengumpulkan. Jadi mengumpulkan antara satu huruf dengan huruf yang lain, kemudian bisa dimaknai untuk mengkaji, mendalami, meneliti, mengamati, itu juga bisa dimaknai sebagai Iqra. Tapi oleh Kanjeng Nabi ini dipahami bahwa membaca itu ya membaca tulisan itu, sehingga Kanjeng Nabi mengatakan ma ana biqari'in, aku enggak iso maca. Memang pada masa itu kemampuan membaca orang Arab itu sangat minim. Tapi jangan dikira kalau kita kan biasanya orang nggak bisa membaca, nggak bisa menulis itu suatu kekurangan atau kelebihan. Kekurangan ya. Tapi pada masanya Kanjeng Nabi, orang bisa membaca menulis itu justru menjadi aib. Pada masanya Kanjeng Nabi, orang bisa baca tulis itu justru menjadi aib. Jadi ada riwayat yang menceritakan ada seorang orang yang ahli syair itu biasanya kan kalau orang Arab itu pada waktu itu tokohnya itu biasanya orang yang pintar nyair. Nah, orang nyair itu ketahuan menulis, ketahuan orang dia menulis syair. Nah, setelah ketahuan dia itu benar-benar memohon jangan diceritakan orang lain. Jangan diceritakan orang lain. Jadi ketahuan nulis, aja cerita wong-wong. Karena apa? Pada waktu itu orang bisa nulis itu justru aib karena di sana pada Kanjeng Nabi, masanya Kanjeng Nabi, orang itu lebih mengandalkan hafalannya. Orang kok nulis berarti goblok. Orang kok bisa nulis berarti goblok. Kok orang syair wis terkenal kok goblok kan aib. Gitu, jadi konteksnya gitu. Jadi belum kadang beda kalau kita kan nggak bisa nulis itu berarti aib. Tapi pada masanya Kanjeng Nabi orang bisa nulis itu justru menjadi aib. Karena ya goblok itu. Terus untuk mengenai Kanjeng Nabi ini istilah orang nggak bisa membaca itu kan namanya apa? Ummi ya. Ini ada khilaf. Ada sebagian ulama yang mengatakan Kanjeng Nabi itu tidak bisa baca tulis sampai akhir hayat. Jadi fungsinya apa? Karena untuk menjaga tuduhan bahwa Al-Quran itu hasil karyanya Kanjeng Nabi Muhammad. Sehingga Kanjeng Nabi Muhammad
itu tidak punya kemampuan untuk baca tulis. Tapi ketidakmampuan itu justru menjadi kelebihan. Karena apa? Orang baca tulis itu kan karena ilmunya dari guru. Tapi Kanjeng Nabi ilmunya dari Allah langsung. Dari Allah langsung, itu justru menjadi kelebihan. Sebagian ulama ada yang mengatakan bahwa Kanjeng Nabi itu berangsur-angsur punya kemampuan untuk bisa baca tulis. Tandanya apa? Bahwasanya dalam masa penulisan mushaf, kan Al-Quran turun itu kan ditulis ya oleh sekretarisnya Kanjeng Nabi. Itu Kanjeng Nabi itu yang menyuruh ayat ini ditulis setelah ini, ayat ini ditulis pada surat ini, itu yang menyuruh Kanjeng Nabi. Kalau Kanjeng Nabi nggak paham baca tulis, mestinya ini nggak bisa mengarahkan. Orang bisa mengarahkan karena paham. Kalau orang mengarahkan nggak paham, apa iso bener? Nah, itu ada khilaf antara ulama, apakah Kanjeng Nabi itu ummi sampai akhir hayatnya, tidak bisa baca tulis sampai akhir hayat, atau bisa nulis pada akhirnya. Di sini diterangkan mengenai turunnya ayat yang pertama itu. Jadi Kanjeng Nabi itu setelah mengatakan ma'ana biqori'in, saya itu nggak bisa baca, kemudian disikep oleh malaikat Jibril. Ini bodi ini gede ya, malaikat Jibril ya, sampai kepayahan, sampai 3 kali. Kemudian turunlah ayat lebih lengkap, yakni 5 ayat dari surat Al-Iqra itu ya. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Terus mengenai penjelasan Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, di sini lafaz Iqra itu adalah fi'il muta'addi, ya kan? Fi'il muta'addi adalah fi'il yang membutuhkan maf'ul. Tapi pada lafaz ini, Iqra di sini tidak ada maf'ulnya. Makanya Kanjeng Nabi Iqra, maca, terus maca apa? Terus sampeyan maca apa? Lah di sini faedahnya apa? Tadi ada fi'il muta'addi dibuang maf'ulnya. Kan boleh enggak ya? Boleh enggak? Fi'il muta'addi membuang maf'ul itu boleh apa enggak? Suka boleh. Wa hadfafat latin ajiz illam yadir ka hadfi masika jawaban au usyir. Boleh membuang ma'mul fudlah yang berupa maf'ul bih selama dia tidak digunakan untuk jawaban atau untuk hasr. Contohnya man dorobta, man ing sapa dorobta, man ing sapa dorobta mukul sapa sira. Pada contoh ini harus maf'ul bih harus disebutkan karena dia siko jawaban. Untuk menjawab dorobtu zaidan, enggak boleh dorobtu. Ya. Awalnya boleh, kalau tidak dalam siyakul jawab boleh. Dorobtu boleh tanpa ada maf'ul, tapi kalau siko jawaban maka harus ditetapkan. Atau ma dorobtu illa zaidan, saya tidaklah memukul kecuali zaid. Illa zaidan ini wajib ditetapkan karena dia siko lil hasr. Kelas 3 ini ora kelas 3. Aduh, biasanya pinter ya kelas 3 ya. Nah, terus mengenai pembuangan maf'ul, di situ kan ada penjelasan, ada kalanya li ghardil lafzi, ada kalanya li ghardil makna. Contoh yang li ghardil lafzi, tujuan lafaz itu seperti wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Di situ asalnya adalah qalaka. Tapi karena cara urutannya enggak penak ya. Wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qalaka. Kan ra enak. Akhirnya ben penak, ben podo, akhirnya kanya ini dibuang karena tujuan lafaz. Ada kalanya tujuan makna. Tujuan makna pada contoh ini Iqra, di sini mengapa maf'ulnya itu tidak disebutkan? Karena untuk menunjukkan keumuman. Jadi yang dibaca itu apa? Semuanya. Apapun yang bisa dibaca, bacalah. Ya. Itu jadi tujuan pembuangan maf'ul dari sisi makna, ada kalanya dari sisi terus bismi rabbikal ladzi khalaq, bismi rabbikal ladzi khalaq. Di sini ayat pertama
Allah mengajarkan kepada Kanjeng Nabi tidak langsung memperkenalkan lafaz Allah. Tidak bismillahi. Iqra bismillahi bukan, tapi bismi rabbika. Itu mengapa? Mengapa kok enggak langsung bismillahi? Kok tapi bismi rabbika? Ini karena pada masa itu orang Arab itu sudah mengenal nama Allah, itu sudah mengenal. Tapi Allah yang mereka kenal itu beda dengan Allah yang dalam agama Islam. Jadi orang Arab itu sudah mengenal Allah itu Tuhan, tapi Tuhan bagi mereka yang punya anak, Tuhan yang tidak bisa, tidak ada hubungan antara manusia dengan makhluk sehingga mereka membuat berhala. Jadi berhala itu kan tujuan mereka untuk mendekatkan dengan Allah. Nah itu karena apa? Perbedaan definisi antara Allah di ajaran agama Islam dengan Allah yang dikenal pada masyarakat Arab. Sehingga yang dikenalkan itu enggak langsung Allah tapi bismi rabbika. Tidak menggunakan bismillahi. Karena definisinya beda. Terus di situ disifati alladzi khalaq. Alladzi khalaq, Tuhan yang memeliharamu, yang menciptakan. Ini juga khalaqa ini juga maf'ulnya dibuang, membuat apa? Semuanya. Yang dibuat Allah itu apa? Semuanya. Karena di sini tidak menyebutkan maf'ul. Atau yang kita kenal sebagai alam. Alam ini merupakan bukti. Makanya alam, mengapa alam itu dikatakan alam? Karena ia merupakan bukti akan adanya Tuhan, bukti nyata akan adanya Tuhan. Jadi lafaz alam itu merupakan bukti dari adanya. Khalaqal insana min alaq. Alaq tadi sudah saya jelaskan ya, bukan segumpal darah tapi sesuatu yang menempel pada dinding rahim. Terus iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam. 'Allama bil qalam ini maksudnya adalah mengajarkan sesuatu yang sudah diketahui. Jadi ilmu yang sudah diketahui itu mesti mengajarkannya dengan pelajaran, ditulis. Tapi kalau sesuatu yang belum dipelajari, maka nanti enggak ditulis. Allamal insana ma lam ya'lam. Itu untuk yang pertama ya. Jadi yang pertama ayat yang turun itu ada 5 ayat pertama dari Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Terus yang kedua itu adalah ya ayyuhal mudaththir. Ada yang mengatakan ya ayyuhal mudaththir. Tapi di sini dijawab oleh para ulama bahwa maksud dari perkataan Jabir yang lebih dahulu itu adalah ya ayyuhal mudaththir, itu dijelaskan bahwa al-mudaththir itu memang pertama, tapi pertama untuk tujuan risalah. Jadi karena ada perintah inzdar, nah itu merupakan pengangkatan Kanjeng Nabi menjadi rasul. Kalau Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq itu pertama karena Kanjeng Nabi diangkat menjadi seorang nabi. Terus ada juga yang mengatakan yang pertama turun itu adalah Al-Fatihah. Ada juga yang mengatakan Bismillahirrahmanirrahim. Cuma kalau Bismillahirrahmanirrahim ini dijelaskan oleh para ulama ya, Bismillahirrahmanirrahim ini nempel pada tiap surat, itu nempel ya, wes gandengan, sehingga tidak layak untuk dikatakan anna awwalama nazala, itu tidak tepat. Awail makhsusah. Kok cepet men? Mulai ini suwi mulai. Awailu ai hadhihi utawi iki awailu pira-pira awal makhsusatun. Makhsusatun kang den khususake. Makhsusatun kang den khususake. Al awalu utawi kang pertama iku awalu ma utawi kawitane perkara nazala kang tumurun apa ma bimakata ing dalam kota Makkah iku iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Atane utawi kang pembili iku awalu ma utawi kawitane perkara nazala kang tumurun apa ma bil Madinati ing dalam kota Madinah iku suratul Baqarah, surat Baqarah. Wakila lan ngendikake wailun lil mutaffifin. Wailun cilaka lil mutaffifin keduhe wong kang curang. Asali sutai kang nomor 3 iku awaluma. Kawitane perkara nazala kang tumurun apa mafil kitali ing dalam terangake perang iku udzinalil ladina yuqataluna bi annahum zulimu.
Udina dan idini liladina kedhe wong akeh yuqataluna kang padha perangan sapa aladina bi annahum kelawan sak temene aladina iku zulimu den dolimi sapa aladina. Ar-rabi utai kang nomor 4 iku awalu manazala kawitane perkara nazala kang tumurun apa ma fi sya'nil khamri ing dalam tingkahe khamr. Yas'aluna ka'anil khamri wal maisir. Yas'aluna padha takon sapa wong akeh ka ing sira anil khamri saking masalahe khamr wal maisir lan judi. Al-khamisu ta kang nomor 5 iku awalu suratin. Iku awalu suratin kawitane surat unzilat kang den turunake apa surat fiha ing dalem. Fiha kang iku ing dalem surat sajdatun utawi sajdah. Iku An-Najmu surat An-Najm. Rawang riwayatake hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Asadisu ta kang nomor 6 iku awalu makawitane perkara nazala kang tumurun apa mafil atimati ing dalem jelasake pira-pira panganan. Fil atimati ing dalem jelasake pira-pira panganan iku bimakata ing dalem kota Makkah iku kulla ajidu fima uhiya ilayya muharraman. Kul ngucap sapa sira Muhammad la ajidu ora nemu sapa ingsun fima ing dalem perkara uhiya kang den paringi wahyu sapa ingsun ing ma. Uhiya kang den paringi wahyu apa ilayya maring ingsun. Uhiya kang den paringi wahyu apa ilayya maring ingsun muharraman ing perkara kang den haramake. Muharraman ing perkara kang den haramake. Wa bil Madinah lan ing dalam kota Madinah innama harrama alaikumul maitata. Innama harrama mesti ngaramake sapa Allah. Alaikum ing atase sira kabeh al maitata ing batak. Selanjutnya di sini dijelaskan mengenai awail maksusah. Ini termasuk golongan-golongan ayat atau surat yang turun pertama kali. Kalau surat yang pertama kali turun di Makkah itu adalah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Yang turun di Madinah itu adalah Al-Baqarah, ada yang mengatakan wailul lil mutaffifin. Terus ayat yang pertama menjelaskan mengenai peperangan itu adalah udina lil ladzina qataluna bi annahum zulimu. Ayat yang pertama yang menjelaskan mengenai khamr itu adalah yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Terus surat yang pertama yang menjelaskan mengenai sajdah itu An-Najm. Terus yang pertama menjelaskan mengenai makanan, kalau di Mekah itu adalah kulla ajidu, kalau di Madinah itu adalah innama harrama alaikumul maitata. Jadi saya senang ngaji ya. Akhiru ma nazala wallahu a'lam bissawab. Kafara majlis. Ono sing urung duwe kitab. Ya, ora iso manani ya? Kaget. Nah iso di manani ya, Ben. Iso nulis-nulis. Nah nyemakno nak kaya pengajian. Nyemakno kaya pengajian. Beda ya ilmu dengan kitab dengan ilmu pengajian. Pengajian ya lewat mulih ilang. Kita kan bisa dikaji neh dulu, diwaca neh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.